Nadyan wujud temong paksi lengkap sapa nduk men Mbah Sukron sapa asmane sapa sing jangkep sapa Umi Hafifah kek Umi Hafifah ya Allah jenengmu Islami ndak salah dosa kowe ya ya sayang alelo jan iki waranggana sing lagi ketrima naik daun akeh sing kepareng tresnani ya sugeng dalu Mbak Umi Hafifah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Alhamdulillah, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jangkep tata kramamu, budayane ora ditinggal, agamane ya ora keri. Syukur nduk, syukur. Nggih, Pak. Wis nate nyinden ning TBRS? Dereng nate, Pak. Nembe niki? Nggih, Pak. Pengalamanmu nembe iki? Nggih, Pak. Terus mungguhe sampean nyinden ning TBRS kene piye? Menurut seorang Umi Hafifah? Nggih, anu Pak, kula remen sanget kalih napa kalih warga wonten Semarang mriki. Nggih. Margi sedaya anu Pak. Apa? Sedaya niku purun kersa apresiasi wonten lho Pak. Oh, mengapresiasi pakeliran. Apresiasi nggih. Oh iya, Nggih Pak. Purun kersa. Kersa Pak. Nah iya, kersa apa purun? Kersa Pak. Oh iya, bener. Yen kersa iki krama inggil Pak. Inggil. Heeh. Mula didongake para lenggah piye? Nganggo kata-katamu piye? Ayo. Nggih. Pak, Bu. Kula nderek ndedonga. Mugi-mugi panjenengan ingkang purun apresiasi kersa apresiasi. Mugi-mugi tansah pinaringan kabagas warasan. Amin. Panjang yuswanipun. Rezeki banyu mili, Pak, Bu. Dene mengke panjenengan sedaya bibar goro-goro kok kondur. Kula tungak-tungakaken tambah anakipun lho, Pak, Bu. Kowe bocah sik semono ndongakne ya tambah anake barang lho ora. Piyayi mresani wayang udakara 6 jam lho ngono ki ya nganggo saya. Upamane kak bar gara-gara kondur ya perlu istirahat mergo sesuk ki hari kerja. Wedine kok nganti tancep kayon. Lah itulah mutiara para penghayat wayang ngono kuwi. Ora perlu ndongake. Nggih, Pak. Nah, ya ndongake dadak tambah anakipun barang. Nggih. Heeh. Ya, saiki ngaturake panglipur. Ayo. Sing klasik-klasik wae luwih dhisik. Ayo. Nembango kadung tresna, Nduk. Ayo. Nggih, Pak. Wis ngono kuwi. Ya pancen ya dlondonge kesi dadi nggih, Pak. Ngono kuwi. Ayo, coba dibawani ya, Nduk. Nggih, Pak. Jan bocah le polos nganti kaya ngono. Ayo. Nembang sing apik ya, Nduk. Nggih, Pak. Mergo iki ditenggani karo para budayawan, mula nembangmu aja nganti kelira lan kleru. Nggih, Pak. Wis mbok nganti subuh ya sing ngono kuwi. Ayo. Oh ning suarane medeni. Ayo. Nggih, Pak. Niki saderenge kula badhe matur. Apa? Niki kula badhe bawa ingkang ngripta ibu kula Bukaisi Rahayu, Pak. Bawane apa?
Pangkur kadung tresno. Pangkur kadung tresno. Iya. Ya nyuwun palilah karo sing gawe sik. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Ya. Bu. Ya, Dok, Umi Cahayu. Piye-piye ning apa, Nak? Kula badhe nyuwun pangestu, Bu. Iya, tak pangestumu. Tak pangestoni. Pangestu untu. Nembang sing apik ya, Nduk. Muga sampean lek nembang sing apik bakale para pamirsa kerenan atine iso menikmati suaramu sing apik. Saya-saya yen mengko pacarmu ning omah ngrungokne ya. Nggih, Bu. Lah ki ibuke malah dadi kompor iki piye ora. Bocah iki gen sekolah sing lurus ngono lho. Malah pacaran ora. Wis. Wis pokoke sekolah ki sing penting ngono ki ora baku wigoda ngono. Nggih, Ayo. Pak. Ayo wis. Niki tembang menika kula aturaken dumateng sedaya pamriksa sedaya, Pak. Iya. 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 Inasa sayang ngalela. Jane lek ora karo muni nggih Pak no ya apik jane suarane ayo. Pamikirku tan jemu tumanam kabu atiku wis kadung tresno mung sira wong wis berkarakter wis menjiwai sampean nembang wis apik kaya ngono. Wah elok. Aku selaku dadi bapak sampean, Bu Kesi dadi ibumu, ngono rumangsa marem seneng yen anak iki duwe kagunan sing kaya ngono. Nggih, Pak. Nah, nganti mak Surwing krungu kabar ora nganti lulus kok wis meteng. Mune bapakmu kaya dijur atine, ngerti ora? Nggih, Pak. Ya tertib ya. Tertib, Pak. Nah, tertib ngono kuwi wis pokoke sing wibawa dadi wong wedok. Ayo, wis nembang yuk. Kadung tresno, mangga. Lamat wis katon tejane
Viva, ayo ngancani Mbah Sukron. Lagi pernah mbahe sampean. Nah, sampean putra angkate Bu Kesi, berarti sampean putune Mbah Sukron, sampean Mbak Yune gelar. Oh, alhamdulillah. Niki piyayi pundi, Mas? Nah, mangke dipun dangu piyambak. Ayo, ya lho. Marem mendhe ta. Sampean tau nusul Mbah Sukron wayangan nang ndi Nduk? Ning Madiun ngendi kae? Ning Madiun apa ngapi kae? Ning pabrik gula kae lho. Ngendi kae? Nate, Pak. Kurang tau to. Oh, alah. Glodok. Dereng nate, Kakek. So kakek itu. Iki tunggale gerangane lho. Lah lek mbah niku lak nggih leres to kakek niku, Pak. Iya, kakek karo nenek asline kaki karo nini nek wong desa nggen kula ngoten dadi kaki nini malih dadi kakek karo nenek. Lah lek wong Tulungagung sak barakan bareng undange kok kek niku pripun ngoten niku? Lah nggih, kakek niku disingkat kek ngono. Nggih. Kek giman. Nggih. Nggih. Asli kondi. Kula saking Pulung Ponorogo, Kek. Oh. Kamu tanya kalau siapa kenal? Padang tumbungan ya? Nggih, Kek. Nama lengkap sapa Nduk men Mbah Sukron Berso? Asmane sapa sing jangkep sapa? Umi Hafifah, Kek. Umi Hafifah. Ya Allah, jenengmu Islami ndak salah dosa kowe. Jenengmu wis nggawa donga kok ngono. Piye sire? Sampeyan ning omah Jaten kono apa? Nggih, Kek. Oh, nderek kono. Nggih, Kek. Kek aja akeh-akeh to. Dulet ngasu ki. Lah aku ora iso gerak lho iki le pangati sira. Nggih, Kek, anu Kek. Ngono. Lah iya. Menika nggih dipun pundhut kalian Pak Diono. Mangke Umi ampun nganti ketinggalan Pak Dalang. Oh, iya. Mumpung malam Minggu mboten malam masuk sekolah, niki kula kanthi mriki. Tasik sekolah, Nduk. Nggih, Kek. Wonten pundi? Wonten SMKI, Kek. Oh, terus aja leren. Kae sing akeh, Nduk. Wingko lek sing iki Pak D loro iki gelem ngitung, sok sing metu kuwi lho, Pak D. Kae ping pira ngono kuwi. Nen saya kula dudu dagelan, Pak. Kula maratuwane kae sih ngene. Sampeyan nembango men di apa kuwi jenenge diapresiasi karo Mbah Sukron. Mumpung ketemu karo Mbah Sukron pamane cengkok sing kurang bener, kurang kepenak ngono ben dibenake. Ora apa-apa to? Nggih, Pak. Nggih, Pak, ngoten ya. Nggih, Pak. Karo kae? Nggih, Kek. Nah, iya. Iya. Panjenengan keranjingan demi tenan iki. Gak apa-apa deh ya tupak nggih Pak nggih. Sida papat kar nyandi parane. Mbak Asring sampean Mbak Umi nembangke podang kuning nih gandeng pancen ki ditresnani piyai akeh. Oh. Mula ya aja bosen-bosen. Nah, ngaturake podang kuning nggih. Nggih, Pak. Nggih, dibawani. Nggih, Pak. Ini nyeluk ki kae piye? Bu Kesi lha nyeluk piye sampean? Ibu, Pak. Oh, Ibu. Nggih. Luar biasa. Kok apa, Nduk? Tak melu gatekke ya to. Munggah banget ya, munggah men cetha sing padha mriksani. Nah, Nyuwun sewu nggih Kakek Sakrun Suwanda. Ya iki anake putu iki ya kok ngono. Wis Kakang Ade tembunge karo Mbok. Sing beneri Kakek Sukron Suwanda, aja melu-melu bukasi. Nggih, Pak. Sing dicontoh, sing ditiru sing apik-apik. Nggih, Pak. Kowe ngerti Sukron ki tegese apa? Mboten, Kek. Sukron ki syukur. Kaji sukron berarti kaji syukur. Nek diwalik syukur kaji yo iki. Iya. Ning kan ra ketangkep nggih Pak De. Kang apa? Nadyan wujud temong peksi
Cengkokmu kok kaya tai keli ngono modele. Lah niku ciri khas. Heeh. Putune sinten, Pak De? Lah, ya nyamluk aku malah. Apik terus. Kang apa terus? Kang apa? Nan. Alus manis toremrah. Lah piye ta? Ngapa ta? Lah bener ngono. Kakek niki lho, Pak. Kakek ngapa? Ngoten. Ngoten piye? Ngoten. Ngono to? Nggih. Dadi wales no ngono gendino. Piye? Aku kurang piye? Anu, Kek. Anu, Ngenyek cengkoke sampean ngono to? mboten Lah kok ngono? duka, Pak. Kok Pak kakek ora ngopo-ngopo kok ya. Nggih. Iya, ayo, Nduk. Alus manis toremrah golek isi podang jenah ibu bunga Yo. Nyandi kuwi. Ya diopeni ya. Wis kono ae lho. nyanding bisa dadi Nduk nuwun sewu bocange untuk genduk Umi Hafifah nyuwun podang kuning dibawani, semoga sukses sekolahnya biar seperti ibumu Kesi Rahayu. Nah saking Ibu Edi Malang iki lho Nduk ana bebungahe iki kagem sampean 200 nggih. Nggih, Pak. Ya. Umi Pak, Umi. Nggih. Iki jane krungu ora ta Umi. Nduk. Nah, krunguku Pak Sukron kok. matur nuwun, Pak. Sampean sing ngancani nembang sapa? Ki mau? Kakek, Pak. Kakek. Ya satu siding karo kakek dicaosi kakek. Ayo. Monggo, Kek. Nggih. Lah kabeh ta, Nduk. Matur nuwun, Den. Mugi-mugi dados berkah panjenengan nggih, Den. Lah ora dibalekne tegel berarti. Lah ora dibalekne tegel. Dalange nesu. Wong dijak guyon ditampani tenan gumun awak. Ya saiki diaturke. Nah. Podang kuning. Ya. Esuk awan ning omah wis rakasan. Tuyuran golek sing tak sayang. Mubeng-mubeng inderakan golek ora kok esuk awan
tepuk tangan para kadang untuk Umi Hafifah.